Ayu, Heri Yunel sir. Kaparang pada wit. Emang aku udah wedoke. Ya banyak. Heri Bian itu sampai effort ya. Casing HP-nya itu fotoku loh. Heri itu dulu. Tanya aja. Masa iya? Masih. Tanya aja. Ganti fotone Pak Lasmani HP-ku. Cocok. Dipecat Mbak Yanti lek yo wis. Udah Gimana dibaca? Mas Heri pantas ngomong ngono, lucu. Kang Yunel kok gembol tangki Mega Pro. Oh iya. Kiwi Yunel. Ayo. thank you. So ya. Bus beda potong bus. Orang kip ribet we. Recek. Boleh ngekan aku lah. Wayahe potong bus gue. Lah lah ji, ndek sesuk tak potong. Nek tanggapan 30 lho potong. Tergulu potong. Ntar kene lo bongko ya wis ya. Oh, Cik seksi nih udah jalan. Mak cinta lah seksi nih udah lu. Tasku ya. Itu masuk tasku gitu. Iya. Haji. Haji nek. Mama. Mama cinta. Nah, kan nanti lah enak jeding kan nanti gue kok menggembang. Wakil pol bukan. Apa sih tanganmu dia eji. Sama sing ngerko gak dadi aji kuwi ayo. Buka tangane kuwi ayo. Kenapa lu? Kok kok gebol luweh sih. Ibal keluar kantuk. Mas Cinta iki lho, kita. Petengem iki lho, cak drumiangan iki lho. Mangan bengi terus. Kantuk. Gelat iku. Aku ora mau kaos Deman le, cah. Lho njaluk pas Deman deh. Entek kok. Deman apa yu tanggapan Ji, Deman Ji, sakake yo. Kalau ditambahi es ngene iki lho bisa. Demans ngono aja. Iya. Dari Ardi kok peorkesan Deman. Gus kodamu apa? Kodamu celeng. Ra itu orkesan rap ayu. Ora gelem. Masuk kok demen dibubar. Wong aku lagi masuk. Mbok gede apa saiki jenenge? Jenenge mbok gede apa? Miras dan parah. Agar munis tadi. Kas belum dibus, saya ganti putih gitu. Ya isa iling kalau cerita. Kas biru sapa? Heri tuh kenane kan Mas Heri kan viralnya gak kaos biru deh. Kencok kompresor lho yo. Ini kompresor. Orang mampu ngatasi. Kok isek wae lagu kuwi? PK le. PK sih. Bisa. Iji musuh loro lho. Yo
ora lah iki dhewe-dhewe iki. Dhewe iki. Oh iya dhewe. Dhewe-dhewe. Ana sing gip to ora iki tapi. Ayo loro wis surung kabeh. Pasti banget pada kemana sih? Yo. Langsung topi kali telu. Jrot. Mana Aku pengen ngejak inean, soalnya akeh aku dene mesti menang sombong. Kalunge lu kan gawe. Kalau kamu diletok, kalau kamu menentokno ngene letokno. kalau Suruh parjan kalau tak tolak. Ini di galeri silver ya. per 5 menit. Lot-lotan. Lot. Tadi yang Tolong ah. Yo, lot-lotan yo. terus mungkin yang menang lah. Ini lagi. Oleh gip. Suaranya ajeng nih. Be ajeng bareng ya. Muntan besok apa wae? Yun we Yun. Wong telu tok. Telu tok. Mulai kok jam piro ya mene kok rubar. Bisa. Wes bareng turung we. Harry lu tuh penyanyi apik. Sopo? Takoi le. Iki nyanyi apik jare ya. Kene le. Sing koyo dinglek dijongoki iku lho. Udah ngarit. Sing dinglek dijongoki sing Lagu budal ngarit iku terus tak nyanyi nih. Tenanan aku. Oh, Akhirnya video klip. Akhirnya video klip. Ilham kadane sing garap kon garap lho. Iso. Lah ya iku lirik itu terus dong. budal Akhirnya video ngarit klip. ning Tegal mandang. Kuwi to. Sing garai saru ki. Sing garai apik iki sing lho kecak taek iku lho. Kipas ngono to. Kipas nang. Tapi terus piye cara no lirik selanjutnya iku piye? Wes dhewe le. Ilham gak iso le kon garang. Lirik apa lanjutane ngene. Lagu sing Hei si kecil pengguna garam kecil. Oh, dilek ora ono. Lagu ki nek tak terusno aku nek nyinggung wong Bogor Logo Waru bet. Iya. Mari Pak. Kecak taek ki legal mandang legal Bogor iki lho. Mula wong Bogor emosi. Lapor no aku. Malah baik lapor deh. Berarti ning dicok ora apa-apa ning dicok dhewe kok. Nah, ini tadi nggak jadi perform dia berapa besok siang. Oh, banyak lagi jam 12:30. Mas dino ping 3. Jan. Wis ora nampa teropan jan saiki. Ora masang terop saiki bukan. Kakek anem wae. Olah terus. Ngene satu kalung deh. Oke, cara saulan olah piro bus besan wis anu piro ge penghasilan mi. Bulan iki to. Ya. Ya sajok gak sajok ke viral ambek Yanti lho. Piro? Nah, gila. Ayo piro? Ya wis ana biasa ngono. Target terengen dulu. Sak minggu 11 juta? Laku ngawur gue gak iso. Yo. Oleh terus deh. Ayo. Lah terus. Kena digo jajan ngono ae lho, Bet.
Kalau kayak 20 gram nih. Lek ngono nek ketemu kok ning kene iki lho, ya tanggo kok iso. Mana digoleri. Olah, Tanggo aku 20 iki terus gram. ah. Anu, Mas Nomi, Mas Tuwo, sagrame 800. Tapi larang gak Mas iki. Iki ora emas kok iki kok. Iki mbok apa aku ora paham kok. Nek aku nemu ning kene iki lho cah kuwi kok. Cuma Royanti wis 11 juta mbak seminggu. Nah, aku sopo kok roh iki? siangar. Sopo ki aku tak nyelak aku. Ya wis per aku piyanas HP ku. Iya lho, bar iki kok. HP ku piyanas. Sapa? Gus. Lu promosi kaos Halacang, Gus. Wes sih aku mau nganu tak kon nggone iki lho nggone apa jenenge Iki lho, kaose. Suraya Geng tak kon nek metu kaos tak kon nggone Suraya Geng alah cah. Lho, iki lho, kaose iki lho, Cok, to. Cenco dis lho. Kok saya nyekel Belanda? Apik tapi kuwi. Apa apa ya, Pol? Halo Cindy. Mbak Yanti nih dire, Yanti turu kok Cok lesin. kuwi lho Mbak Junel kuwi lho takok Mbak Junel kuwi lho. Gitu ya. Patah enggak? Wira pirang tahun sebelum di. Sablon aparel ya. Gue takok sih sablone apa kuwi? Sablone plastisol. Di mesin cuci ra, Ajur. Gak lah, golek DTF ya, Jur. Kon gawe keranjang kuning lho Ji, mosok iso. Piye? Daftar afiliasi. Kon gawe keranjang kuning kok. Sik to. Keranjang kuning guys, ruwet. Berapa harga kaosnya? Bro, Piro? 100. 100. Jangan cara sabar lu. Jojis iki kaos iki. 100.000 kaosnya. Jojis iki. Apik ketoke. Tulisane Tanggal terus telung. apik. Tulisane. Tanggal 30 dia nyari. Di mana ya? Tanggal 30 dia nyari. Iki lho, Berapa nomornya Abdirama? Iki lho, apa? iki lho. Lek sablone DTF kono ning ngene pecah. Nek iki ora. Berapa per kaosnya itu? Keranjang kuning. 100. 100.000 kan? Ora iso le. Mosok iso le jinek ning gone lab ngene gawe keranjang kuning. Yo kudu tambahno to iki, tapi ra iso Lah iya tetep ra iso yo. Gak. Yo piye terusan? Tanggal blok gak no. Ya, tinggu Mas. Ya tak gune ya, tak Mas gun kau salah ukuran 5XL enek gak Mas? Ada. Bulu mantang ini barang kok iso. DM ora pantas deh. Pengen nang ini. Aku suku Mas PO yo. Terima kasih gitu. Ya gitu. Jan pantes ngene kok. Lho, Yo ngapuji. Wis iso nang kirim mata gone itu. SSL G. watu kayak panggul. Loh. Jodis ngene kok. Order lewat mana? Bisa dikepoi akun. Sing bari kaose ora ngepe atampit kowe. Di akun ini yo pesen. Kene keranjang kuning lho. Ora iso, rasa bedek yo nek penyat pesen ya. PO wae lho PO lek PO ya? Ya, ning akun iki. Nih, gila nomor. Oh, berapa? 2 minggu. Ukurane apa wae? Lengkap tuh. Lengkap. L, XL, XL ono. XL.
takok blandok lho, mangono sing pesen 6 XL. Suraya geng iki lho. Belum nek Ndelok. ono ora yo nang dasung kuwi daster kok iso daster barang. Yo api kok iso pecah. Rasa api ora siji yo. Mang rohno tak gani kowe umes ya ngomong. Tapi aku Mbak Yanti. Yang dipakai ukuran apa ini L? L. L lo. Jadi bos. Dinas ono ora. Baju dinas tak kok baju Nel. Ada nanti. XL kilo Mas, foto jirgane. Podo. Mereka nanti yang cewek-cewek itu model bajunya lingerie terus ada tulisannya halal. Halah cah iki yo kaos Soraya lho, ojo salah tangkap lho. Iki yo kaos Soraya iki. Halah cah kan jargone Soraya. Sama lagi. Warnanya hitam sama putih. MC-ne masa nyarno. Halah cah. Pandi saiki lab ngono kok Pandi. Pandi saiki belum lab. Warnanya apa aja kak? Putih sama hitam. Kan kira saleh lah. Lihat yang putih. Tidak ada yang putih, belum ada. Kaine opo kuwi? Kayak ini 24S. Adem. Yo koyo kaos biasanya iku lho, adem to. Ngene Suraya geng. PO ning Soraya Geng. TikTok-e Soraya Geng TikTok-e. Oke. Buat dewasa loh, kayak bocil iso. Apa Aku BB46 pilih ukuran L kebesaran nggak Mas B? Mending M. Mending M. jang kuningnya ora eneng wis rane. Pengen tapi kalau udah ada kerja kuning Rene langsung PO. XL podo wae. Papat enek kan. Umur 4 tahun ono ora Ji? Enek kabeh. Enek kabeh. Cilik-cilik kuwi lho nanti. Oh no. Ready cilik-cilik. Anak kayak Sore Green gini. Coba Arcel. iso to. Acak. Kalau anak harga berapa? 80 kalau anak. Coba. Dulu untuk ini ketra juga agak kayak gini. Agak. Piye? Raiso jode. Bahannya ketok adem lembut lu. Adem iki. Kan iki pase nek AC ini gini. Wis yo. Nek pesen nang pesen. Nek pesen nang pesen. Oke.